Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan menika ing saat punika ngrasuk serat nomor 2 ayatipun ayat 226 dumugi ayat 227. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang kinurmatan dalah kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, kagem panjenengan ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba usada saged seger kwarasan kados wingi uni. Ugi kagem para pamirsa ingkang ing saat punika nandhang masalah ingkang awrat ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusunipun ingkang sae-saenipun. Ugi dumateng para pamirsa ingkang ing wekdal punika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala tansah, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, yuswa ingkang barokah, yuswa ingkang manfaat. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya pinaringan dening Gusti Allah taala seger kwarasan ayem tentrem kuaslamet sabar lan tawakal. Ugi mugi-mugi kula panjenengan sedaya pinaringan gampang lan gampil gangsar lancar anggen kula panjenengan pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kathah malimpah ruah. Ugi kula ngaturaken gunging panuwun kagem para pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring koreksi tuwin atensinipun dumateng Greweng Aji Channel ingkang kita tresnani menika. Lan ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking mawarni-warni fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saha mugi-mugi tansah pinaringan pangayoman saking bebaya ingkang saged mitunani dhateng kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi bebaya ingkang sampun dumawah lebura dipun lebur dening Gusti Allah taala, mugi-mugi bebaya ingkang dereng dumawah tinulaka maring Gusti Allah taala. Monggo kula lajengaken malih kajian kula menika kaliyan panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Illa ladina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa innallaha ghafurur rahim wa in azamu dolako fa innallaha sami'un alim.
Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih tumrap para kang padha supata ora bakal ngumpuli wong-wong wadone kudune anyarantekna 4 sasi banjur manawa ambaleni sayekti Gusti Allah iku apara marta maha asih lan manawa wis padha anetepake pegat lah sayekti Gusti Allah iku miyarsa angudaneni maha leres Gusti Allah taala dalah sedaya sabda-sabdanipun. Katerangan wonten ing ayat 226 ilak punika tegesipun supata boten badhe ngempali semahipun nalika jaman jahiliyah tiyang Arab asring supata mekaten kala wau sarta rehning wekdal anggenipun pepisahan punika boten dipun watesi mila terkadang ingkang istri punika kapeksa kabanda ing sajekipun gesang dados semah boten dados tiyang estri ingkang kapegat mboten ingkang sajek kenging laki kaliyan titiyang sanes inggih boten angger-anggeripun Quran suci maranata manawi ingkang jaler boten purun wangsul kados sacaraning tiyang seseman ing salebetipun sekawan wulan ingkang estri kedah kapegataken katerangan candhaipun ambaleni ing ngriki ingkang dipun kersakaken wangsul kempal sacaraning tiyang sesemahan. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 217 talak punika tembung aran saking tembung kriya talakot menawi kangge tumrap tiyang istri ateges piyambakipun mardika nindakaken sakajengipun piyambak utawi pisah saking semahipun lan ateges pedhot tangsulipun sesemahan bab pegat ingkang kawiwitan ing ngriki punika karembak wonten ing rukuk punika tuwin ing kalih rukuk sambetipun malih salajengipun ing surat nomor sekawan inggih punika surat An-Nisa dalah surat swidak gangsal inggih punika serat At-Talaq serat swidak gangsal serat At-Talaq perlu dipun pengeti bilih dawuh ingkang kagem miwiti ngrembak prakawis pegat punika mawi maringi pepenget sampun ngantos ngecakaken lampah punika kajawi manawi wonten kawontenan ingkang perlu sanget ing wekasaning ayat ingkang sampun kadhawuhaken manawi ing sasampunipun pipisan ing sawatawis wekdal tiyang jaler purun wangsul kempal malih kaliyan ingkang istri
piyambakipun kaparingan pangapunten pinaringan pangapunten awit Gusti Allah Ta'ala punika maha pangapura maha asih nanging manawi piyambakipun kenceng badhe megat semahipun manawi piyambakipun lepat mergi kesangeten dhateng semahipun piyambakipun mesti badhe angsal pidana awit sipat miyarsa lan ngudaneni punika anggenipun kasebataken ngemungaken menawi wonten tindak ingkang boten dipun remeni utawi ingkang saged dipun renani kula ambali malih utawi ingkang sanget dipun renani inggih punika tindak ingkang mawi kagantungan siksa utawi ganjaran rahning ing dalem prakawis punika tangeh yen to ginantungan ganjaran mila tetela bilih dawuh kala wau mengku suraos pepenget kula ambali malih pepenget sampun ngantos pegatan punika tuwuh saking tindak sawenang-wenang daksya pegat punika salah satunggaling pranatan agami Islam ingkang asring sanget boten dipun mangertosi menggahing sajatos-jatosipun ngantos angger-angger agami Islam kados ingkang dipun angge wonten ing pengadilanipun parentah Inggris ing India punika inggih boten supen kula ambali malih punika inggih boten sepen saking paham ingkang lepat kala wau angger-angger agami Islam bab pegat ingkang enggel-enggel kados dene ingkang kawarsitakaken dening Quran suci badhe kasebataken samangsa nafsiri ayat-ayat ingkang mligi ngrembak bab punika. Ing mriki kenging kula terangaken bilih angger-anggeranipun agami Islam langkung sampurna manawi katanding kaliyan angger-anggeripun agami Yahudi tuwin angger-anggeripun agama Nasrani kados dene ingkang kapacak wonten ing pangandaring Toret tuwin ing kitab Matius kasampurnanipun kula ambali malih kasampurnanipun wau ingkang enggel piyambak inggih punika miturut anggeripun agami Islam tiyang estri kenging nedha pegat Kanjeng Nabi Musa alaihissalam tuwin Kanjeng Nabi Isa alaihissalam boten maringi wewenang wau dhateng tiyang estri kuciwa sanget dene satunggal punika boten dipun akeni wonten ing India kawigatosanipun malih angger-angger bab pegat cara Islam punika membat sanget tuwin sebab-sebab ingkang
ngengingaken pegatan punika boten kawatesan kaliyan kenceng. Sayektosipun menawi bangsa-bangsa ingkang sampun majeng ing Éropah tuwin ing Amerika piyambak boten saged sarujuk anggenipun namtokaken sebab-sebab ingkang angongaken sebab-sebab ingkang ngengingaken pegatan. Mongko bangsa-bangsa wau agaminipun sami, tataraning kamajenganipun ugi sami, tuwin raosipun tumrap prakawis bebrayan lan budi pekerti ugi sami. Lah punapa malih agami jejagatan kados dene agami Islam punika yen to karsa matesi sebab-sebab kengingipun pegatan jalaran sebab-sebab wau boten kenging boten mesti beda-beda lan ewah gingsir gumatung ing kawontenaning para manungsa tuwin kawontenanipun bebrayan. Jer agami Islam punika kakarsakaken kangge agaminipun sedaya jaman lan agami sedaya negari kangge agaminipun bangsa-bangsa ingkang taksih asor tataning kamajuanipun tuwin bangsa-bangsa ingkang sampun inggil kamajenganipun. Prayogi katerangaken pisan ing mriki bilih senadyan pegatan punika dipun idini dening agami Islam, janji cekap sebab-sebabipun ewadene wewenang punika kengingipun katindakaken namung menawi perlu sanget. Quran suci piyambak nayogiyani anggenipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wantos dhateng sahabat Zaid sampun ngantos megat semahipun senadyan sampun dangu anggenipun pasulayan. Kaserat wonten ing serat nomor 33 inggih punika serat serat Al-Ahzab ayatipun ayat 37. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padha-padha barang kang kaiden utawa halal marang manungsa pegatan iku kang banget dhewe anggone ora direnani dening Gusti Allah. Hadis riwayat Abu Dawud. Nalika tansah dados pamekak manawi dawuhipun Quran suci punika dipun suraos kanthi culculan kemawon. Kasebut ing sawijining riwayat hadis wonten prakawis pegat pinten-pinten ingkang boten dipun absahaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katerangan menika amungkasi kajian kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi pengajian menika saged
nguwataken iman saha takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin tumindak sae kula panjenengan sedaya lepat nyuwun gunging pang samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.